Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Emang Legini Keluarga Sederhana. Ki pemirsa yo anak lanang ki ndek bengi ki muleh pemirsa. Teko omah ki subuh. Saiki ape balik rono neh ning Solo pemirsa. Dadi timbang ape balik mae melok. Iki mae pengen melok rono pemirsa ben roh Solo, ben roh maune kos-kosane Mas Andi. Kan iki Mas Andi ape resign pemirsa yo ape pindah ning Cepu golek sing edak-edakan. Soale ning kono yo wis dhewean. Dadine yo wis sebagai wong tuwek yo mok trimo ndongakno apike piye sing lakoni bocahe yo pemirsa. Wis muga-muga yo diparingi rezekine lancar, rezekine apa kerjane yo lancar. Ki mak arep berangkat. Gak ngerti ki. Gak isek ning kono. Hah? Oh, gak kuwi lho mlongo tasem. Nggo sarapan? Yo engko nek menawa gak kena dibuka joke. Lah kok anget meneh? Lah, turu jam Engko mesti setir mak. Turu jam apa tangi jam 8 bayang turu kerah jam. Lah kok ndek sore iki sakjane kok kono jam piro lah? Kok kono jam 1. Atik subuh tok kene. Bapane jam 3 lupa. Subuh, Den. Lah 3:30 ora subuh. Lah yo subuh. Lah ya kono jam 3. Ya Siji, bener ya, loro, 1, 2, 3, 3:30 tuh. Tak pikir jam 10. Berangkat, guys. Anu kayak lemah ae. Berhubung anak lanang belum berangkat ya pemirsa iki mampir ke toko Surya. Mampir ke toko Surya buat beli oleh-oleh kanggo koncone karo bukos sing edak kos-kosane Mas Andi ya pemirsa. Ketoke ape perpisahan dadine yo Mas. Ate gak podo ya? Tembok dhewe-dhewe. Hah? Oke, balik Solo balik. Ada kecelakaan. Gak tahu. Di. Ayo buruan wis awan. Ayo. Iki bukane make gak iku pemirsa. Soalnya wis awan. Wis awan dirine njak TKT. Ape arang ngawi pemirsa. Tuh, iki Bojonegoro. Yo. Cek ning Bojonegoro ndelalah hujan pemirsa, hujan. Iki yuk.
Soale ora nggawa mantel. Iki mang mae yo lali gak nggawa helm pemirsa. Eling iki wis tuku mang ambek gak nggawa jas hujan. Wayahe udan dan gak nggawa jas hujan yo. Tiba yo ngene. Mendek wis tadi. Bedang tok gon. Ayo. Serangan helm aku mau untuk mono jaketan nih wes bogo. Alhamdulillah suasana di Ngawi cerah pemirsa, tidak hujan. Ya udah toh ya. Ini terang. Kali kehujanan, 3 kali pula istirahat berteduh. Jadi iki teko ngampet. Kondile? Ora ora. Ngampel. Di yo kurane pemirsa mae gak ngerti. Podo istirahat. Solo, alhamdulillah suasananya terang. Padat merayap.
bocah ndi? Saat to. Hah? Lah ya terus piye? Marah ya udan ae. Gang. Pasir. Itu. Ya pabrik. Oh, sudah sampai ke pasir pemirsa. Mel aku. Suruh masuk. Isi. Assalamualaikum.